duduk glundong ya? Lah mau krungu glundong lho. Lah ya kupingmu iki rada rusak romansaku kowe. Iki mau Bambang ra iso dadi aku sing. Alah, dadi tambal. Heeh, ora teko. Tukang tambal. Nitijen ben ra teko. Alah ngono Mas. Ya, iki no. Gimana kabarnya Mas Gandul? Alhamdulillahirabbil alamin tansah sehat iki bengi iki wis luar biasa. Pokoknya selalu semangat ya Mas Gandul. Semangat no, cedak omahku kene. Cedak? Iya no. Pirang kilo? Alah 5 menit kok nggen aku. Oh alah, kadek sangir ya berarti. Iki ya ngono, lagu iku mau diaturne katur panjenengan Bapak Sunar. Khusus kagem Bapak Haji Sunar. Menika sugeng dalu Bapak Haji Sunar. Ya, dalah Bapak Suyitno. Wong loro sing nyuwun iki mau, dalah Bapak Suyitno. Oh nggih. Dalah Bapak Suyitno sugeng dalu Bapak Suyitno sugeng pinarak lenggah Bapak. Wancane ya sing duwe gawe kok sing duwe kajat arep gak pinarak piye karo masane. Nggih, alhamdulillah saged marak salam dateng Ngrimbi bareng Jombang. Bareng Jombang. Jombang. Jombang ya Allah Mas. Alhamdulillah. Penontonnya banyak sekali ya Mas. Wes luar biasa iki nderek wis. Jenengan sampun. Lho wis aku ketemu. Halo, selamat malam semuanya. Semuanya lagi nunggu Mbak Niken loh Mas Gandul. Iki sampai ngantuk-ngantuk. Lho, ya ampun, adiknya sampai tidur-tidur Mas. Lho iki engko nek Niken jumeneng wis langsung melek kabeh. Melek kabeh, semangat semuanya. Mulai. Oh, boleh. Ngono to Mas. Ya ora ning ngono kok. Iki dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran. Iki peresmian gudang baru. Peresmian gudang baru. Menika gudangnya. CV Putra Niaga Berseri. Iya apa? Putra Niaga. Enggak lek salah bayaranmu dipotong tenan lho Mas. CV Berseri. Alah ngomong ora teteh lho jenengan iki Mas. Ya wis kuwi mau. Putra Niaga Berseri. Putra Niaga Berseri. Nggih Pak Yit nggih, leres nggih. Salah. Bersama. Bersinar loh Mas, jenengan iki pripun to? Setelah berseri kan juga harus bersinar. Oh ngono. Iya no. Kudune ngono kuwi. Ya, iki didongakne. Ya, didoakan semoga peresmian gudang barunya semoga semakin sukses. Amin. Semakin lancar ke depannya untuk membangun ekonomi masyarakatnya. Ya ngono kuwi. Dan untuk Bapak Haji Suyitno ingkang kagungan kersa nggih menika. Iya no. Nggih mugi-mugi pinaringan kesehatan kabagas kewarasan, pinaringan kawilujengan. Amin ya rabbal alamin. Saged nanggap malih ya Mas. Iya no, kudune ya ngono karo Ibu Siti Suliana. Kalian Ibu Siti Suliana. Heeh, didongane iki ya garwane Pak Suyitno selamat ngono. Oh nggih. Ingkang pundi? Lha iki lho. Ibuke ya iki to. Lho. Kok wakeh men satu no? Golek sinyal lho. Oh sebelahnya. Oh nggih, sugeng dalu Ibu yang pakai kacamata yang cantik niku lho Mas. Oh iya kuwi lho. Sing gawe klambi tentara. Kok tentara iki piye? Baju hitam. Berkerudung. Ya kuwi Bu Juliana. Ono. Selalu senantiasa mendampingi Bapak Suyitno sih Ibu. Amin. Mendampingi dalam keadaan susah dan senangnya. Cinta untuk selamanya ya. Cinta kang siji kanggo selawase kuwi. Jenengan ingatan? Iya no. Karo sapa? Karo bojoku dhewe kok. Iya. Lah kok. Heeh. No Lintang Kairo. Matur sembah nuwun sanget. Iki mau setunggal tembang ingkang sampun diaturaken. Engko dibacut neneh. Iya toh. Bye bye. Bye. Ngene iki lho, nek karo aku ya ngene iki buke. Mpun ngaten apa dereng niki sedaya? Oh, iki sing